Apa-apaan iki Yan? Apa-apaan kowe? Kok koyo ngene kabeh ditinggal wong tuwa kaya diruk Yan? Apa? Kok koyo ngene kabeh iki lho? Gak sengaja ya Mas yo. Anek kucing lewat mau. Tiba aturan arek loro kaya ngono kuwi. Sampeyan sih ora Arep wis becak jare aman. Yo piye yo ngerti. Rene lho, trimo gur rusak omahe wong tuwek. Jeneng gak sengaja. Gak sengaja apane, mari ra berakan. Ayo jatuh. Aduh. Nggih. Nggih kula benakaken. Tinggal metu wong tuwek sedilo wis dirusaki kabeh. Iya tak benakne. Jeneng gak sengaja lho, Bu. Waduh kok malam rene trimo rusak omahe wong tuwek. Ora ditentrane sih. Aduh miku ceplok aduh. Aduh. Gedangan. Iya ya. Ora dibenakne. Iki digeserene Mas. Iki digeserene. Ah, betul. Waturane kok kene kok Malik. ono trimo rusak omahe wong tuwek kaya ngono Iki kuwi. terlalu malik nemen iki. Sampeyan sih mau angkat. Aturane ditinggal wong tuwek lah sedilo blok kame kaya ngono ora karo-karuan. Jenenge gak sengaja. Ora sengaja duwe-duwene kaya ngono kuwi. Yo piye? Kuwi kursine kaya kabeh kok ngono kuwi. Aduh Mas copot Mas. Aduh sik. Aduh tugel botol. Sale mau oncolne mau. Ora rek loro. Entar ae. Ayo wis, betul wis.